Panjang umur, kelawan berkah, ya Allah, ya Rab, isfi mardona, mardona muslimin, ya Allah. Shifaiha wa nuril abisari wa iha wa ala Allah.
Kodur Malay. Allahumma kita bawakan lagu Indonesia Merdeka. Apa sih? Apa nggih 17 Agustus tahun 45. Paham nggih? Sing banter. Ibu-ibu pen merdeka. Sing sepuh-sepuh iki saya kemboten mboten, Bu. Teng sekolah SD rumiyin. 17 Agustus. Apa nggih? Sing kemboten nggih. Terus pakai lagu niku. Apa? Garuda Pancasila. Sing kemboten nggih. Jadi saya keliru, pribang satu. Jadi baleni nih, Bu. Semangat ya, Bu. Nah, kita rayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Kita bersyukur kepada Allah SWT atas karunia Allah SWT ini. Mudah-mudahan negara kita menjadi negara yang aman, sentosa, sejahtera selama-lamanya. Amin. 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 Alhamdulillah. Sebentar ya. Tuh. 17 Agustus tahun 45. Hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih ingat kepada kita tetap setia. Hanya Rabbimah.
Alhamdulillah, masya Allah. Demen lo seneng nggak tuh kumpul-kumpul kali jenengan semangat-semangat nggak tuh nih. Muka-muka minggu ngarep nggak termale. Hari ini siapa lah seminggu malih? Siap. Bismillah ya. Nah, monggo sak niki ngajirin. Niki ciri-ciri ahlus sunnah wal jamaah niki kados kula panjenengan sedaya niki demen zikiran, demen selawat niki demen ngaji ya. Bismillah. Kepada guru kita almarhum Romo Kiai Bahru Ulwan, waktu dan tempat dipersilakan. Tolong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ansarihi wal mujahidina ma'ahu wa jami'i man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillah rabbunallah hasbunallah tawakkalna 'alallah ittasamna billah fawwadna umurana ilallah Masya Allah la quwata illa billah. Amma ba'du, ingkang sami-sami kita mulyakan lan kita sedaya diperintah memuliakan dan mencintai nggih menika para habaib, para ulama, para sepuh, para bini sepuh, aji sepuh sedaya kemawon, para kiai, para bunyai, para ustaz, para ustazah. Utaminipun guru kita sedaya Al Habib Husain bin Abu Bakar Ba'bud lan sedaya kiai-kiai wonten kampung mriki ingkang kawula dereng tepang asma setunggal-setunggalipun, pramila kawula mboten saged nyebat tanpa mengurangi rasa hormat. Hadirin hadirat rahimakumullah, cekak aos kemawon niki suasananipun sampun dalu gek anene adem. Ya guys, muga-muga barokah sedaya pinaringan manfaat kula kali panjenengan sak keluarga, sak tangga, sak kanca, masyarakat sedaya. Muga-muga kita sedaya negara kita diparingi aman kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula mantun maghrib niku wau maos kitab Tambihul Ghafilin karanganipun Al-Imam Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarkandi, wong Jawa munine Asmarakandi. Asmarakandi nggih, As-Samarkandi. Wonten setunggalipun wali agung asmanipun Asy-Syaikh Fudail bin Iyad. Saya sinten, Bu? Ya ora iso nyauri ya karo mamah gedang kok. Asmanipun Asy-Syaikh Fudail bin Iyad. Disebut nek asmane nek tiyang saleh niku lagek disebut nek asmane mawon tirosi kitab Kunuzul Haqaiq fi Hadisi Khairil Khalaiq pinggire jamik sohib teng mriku dipunaturaken zikrus salihin kafaratuz dzunub, nyebut wong saleh iku iso minangka dadi sebab dosa kula kali panjenengan sing cilik-cilik niku diresiki kalau Allah Subhanahu. Kula mboten trios manakipe Syekh Fudail niki wekdale pun mepet nyempun dalu kula ya dereng maca nggih to. Nah, dereng maca ulang. Syekh Fudail bin Iyad niku ndawaken pripun Al baitul ladzi yuzkaru fihi ismullahi ta'ala yudi uli ahli sama. Panggonan omah utawa nek diluaske desa iku nek dingin zikir marang Allah Subhanahu wa taala, maka tempat rumah atau kampung itu ketok bercahaya di pandangan para malaikat. Muga-muga ngerambang dalu meniki di samping padang jinglang lampune kathah, juga padang jinglang ning pandanganipun para malaikat. Omahe nek pengen padang jinglang, pengen tentrem, sing sregep diwaca diwacane zikir dhateng Allah Subhanahu
Batal napa meleh? Rotib al-haddad. Rotib menika kumpulan zikir, selawat saking Quran, saking hadis, saking dungane para wali. Amalanipun sesepuh kula kali panjenengan sedaya. Sing paling masyhur rotib al-haddad menika diantaranipun amalanipun waliullah Mbah Ye Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar Al-Lasimi Al-Pasuruani. Mbah Ye Hamid menika di antara amalane sing sering dijajahaken rotib al-haddad kalian mau sholawat nariyah bar sholat limang wektu ping 11. Mbah Ye Hamid Pasuruani sahibul karomah ya. Alim alama zahid warok sahibul karomah Bayi Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar. Di antara amalan dan rotib al-haddad dibacakan rotib al-haddad tujuannya nopo bentengi awake, bentengi imane, sak keluargane, sak wargane diparingi selamat sampai Gusti Allah mundut Allahumma Allahumma pokoknya zikir niku kan luar biasa. Kama salil misbah alladhi yudhi'u li ahlil bait. Jadi nek panggonan desa kutha niku didamel zikir mencorong di pandangan para malaikat kados lampu niku madangi penduduk rumah. Allahumma amin. Allahumma amin. Dan iki alhamdulillah nih peringatan 17 Agustus kemerdekaan. Jadi nek tirose undang-undang 45 ya casak niki njowo ora kula ya roh. Gitu, atas berkat rahmat Allah Indonesia merdeka itu semata-mata niku rahmatipun Allah subhanahu wa ta'ala. Lho, krono Indonesia merdeka menika sebab rahmatipun Allah, pertolonganipun Gusti Allah. Kula kali panjenengan mensyukurine harus sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmate Gusti Allah rupane kemerdekaan, aja dingi mendem. Aja dingi gendaan. Aja dingi apa neh? Aja dingi maling. Nikmate Gusti Allah sing rupa kemerdekaan luar biasa. Gunakanlah untuk zikir, gunakanlah untuk sholawat, gunakanlah untuk berbuat yang bermanfaat bagi orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sapa-sapa menungso adalah manusia yang paling bermanfaat untuk orang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Penak Pak niki. Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam. Niki saelinge mawon. Nabiullah Musa niku kula maos wonten kitab Mukasyafatul Qulub lil Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Hamid bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Imam Ghazali menika tirase Gus Dur niku jagone NU. Nah, nek wong NU Ahlussunnah wal Jamaah mesti mengidolakan Al-Imam Al-Ghazali. Tenggene kitab Mukasyafatul Qulub dipunaturaken. Nggih mugi-mugi kelawan barokah selawat kita sedaya wis saged dados cedhek ning Allah sak cedhek-cedheke. Allah niku dawuh dhateng Nabi Musa, ya Musa, he Musa. Idza aratta, kalau engkau ingin an akuna aqraba ilaika min kalamika ila lisanika wa min ruhika ila badanika wa min sam'ika ila udhunika fa akthir minas shalah wassalam ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Nabi Musa, dawuhipun Allah, wahai Musa, kalau kau ingin aku, kata Allah, kalau kau ingin aku lebih dekat kepadamu, melebihi dekatnya ruhmu terhadap jasadmu, melebihi dekatnya pendengaranmu pada telingamu, melebihi dekatnya ucapanmu pada lisanmu, syaratnya nopo akeh-akeh maca selawat dateng Kanjeng Nabi. Niku lho hebate Nabi Muhammad, sampai nabi-nabi riyin niku nggih diperintah mau selawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Nyuwun sewu Bapak Ibu, nek ora ana selawat ning Kanjeng Nabi, kula kali panjenengan ki ya ora eneng. Mergo napa? Mbah Nabi Adam, bapaknya manusia. Badhe deketi Siti Hawa niku kali malaikat ditegur, "Mah, ya Adam hatta tu'addi ala mahro." Nabi Adam, panjenengan jangan deket-deket Siti Hawa sebelum membayar mas kawinnya. Lah emang mas kawinnya apa? Membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Artine nek ora ana selawat, kula kali panjenengan ra ana. Mergo napa? Nabi Adam tidak bisa mendekati Siti Hawa. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Musa niki matur dhateng Allah subhanahu wa ta'ala.
Materi pun pripun? Ngeten. Ya Rob, kaifa a'lamu man ahbabta mimman abghadta. Iki penting nih. Ya Rob, ya Allah, dos pundi carane kula saged semerat tiang sing jenengan tresnani saking tiang sing jenengan benci. Iki bahaya nih. Jadi niki kula kalih panjenengan mengke saged napa nglaras bareng-bareng donga dinunga muga-muga diparingi kiat. Allahumma dos pundi carane pun saya mengetahui siapa yang engkau cintai dari siapa yang kau benci. Kula niki bahasa Indonesia sudah tidak patek kulino. Gitu. Sudah tidak patek kulino. Gitu. Dos pundi carane pun kula saged semerat tiang engkang panjenengan tresnani saking tiang engkang panjenengan benci. Untungnya salone kepenak dadi semangat. Alhamdulillah. Ipun Allah Subhanahu wa taala wong sing tak seneng iki aja ala lahu ali ala mata ini. Orang yang saya cintai kata Allah Subhanahu wa taala aku jadikan dua tanda pada dirinya. Satu alhamduhu zikri hatta azkurahu fi malakutis samawat. Pertama, wong sing tak seneng iki tandane apa? Seneng zikir. Seneng eling ning Gusti. Gusti Allah napa to zikir niku macam-macam zikir enek sing ucapan baca tasbih baca tahmid baca tahlil nggih to maos Al-Qur'an termasuk maos selawat iki mesti zikir Pak nek selawat sing disebut kan loro sallallahu ala Muhammad kan ngoten nggih Allah karo Kanjeng Nabi Muhammad pasti niku zikir sing liyane rupa perbuatan nulungi wong ya zikir nuturi wong ya zikir mulang alibah ya ya zikir. Misale ana wong padu mendamaikan orang yang padu ya termasuk zikir. Makane zikir niku nak cara Arab, cara Jawa nek eling. Tiang-tiang sepuh riyen ki nek wong tukaranmu ini nak nak eling nak. Kok kapan eling ya mesti ora tukaran. Berarti teng Indonesia sakniki banyak indikasi wong padha lali. Mergo senengane tukaran. Padha NU-ne sing siji P3, siji PKB ya padu. Foto-foto PKB ini, si PKB ini cak, si PKB ini mbak, ya padu gitu foto-foto torekoi, si Kodiriyah, si Naksabandiyah, ya padu nek murare padu, gek sok kapan nempai nem Allah masalah Muhammad si wong sing tak seneng iwi tondo nih nomor si kata Allah orang itu saya buat seneng mikir marang Allah subhanahu wa ta'ala sehingga ketika dia itu ahli zikir karo Allah niku ya diperhatikan disebut fi malakuti samawat di hadapan para malaikat nek kula kali panjenengan kepengin karo Allah sering disebut-sebut nami kula kali panjenengan di hadapan para malaikat yo sing kata-kata zikir marang Allah subhanahu wa ta'ala nomor kali tandane wong sing disenengi Allah nomor loro wa aksimuhu minal ma'asi wal mukhalafat saya selamatkan saya jaga orang itu dari penyimpangan-penyimpangan saking ajaranipun Allah Subhanahu wa taala. Dados niki siji seneng dikir nomor loro ora seneng maksi. Ya lha kula kali panjenengan apa iso menghindarkan diri dari maksiat? Mboten saged nek sendirian tanpa pertolongan saking Allah Subhanahu wa taala. Makanipun dawuhipun Al Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syadiri niki dawuhaken pokoknya zaman akhir ini sing kathah donga ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'ati ya muqallibal qulub ya Allah panjenengan zat ingkang ngolak ngalih ati manah kula niki panjenengan paringi saged tetep netepi agami lan ketaatan dateng panjenengan panjenengan niki kudu disuwun dateng Allah Subhanahu wa taala. Allah dawuh malih nek wong tak gething iki loro cirine loro wong tak gethingi siji napa ansaituhu zikri orang itu saya buat lupa ora eling ning gone Allah Subhanahu wa taala dijak zikir ki males dijak roti pan males jak manakiban yo males dijak ngaji yo males ning nek dijak rasan-rasan ora males nomor selanjutnya pun wala aksimuhu minal ma'asi wal mukhalafat saya tidak menjaga dia dari perbuatan maksiat sehingga senengane maksiat krono senengane maksiat ora gelem taat
fayahillu lahu adabi wa nuqmati. Maka orang itu berhak untuk mendapatkan siksane Allah, berhak untuk mendapatkan napa niku balak saking Allah Subhanahu wa taala. Ratibal haddad niku sae. Alhamdulillah kula kali panjenengan sakniki sampun sareng-sareng mas ratibal haddad kali Habib Husain. Nggih, mugi-mugi diparingi istiqomah Allahumma. Allahumma amin. Selawat Bu, selawat penting sangat. Aja sampai kula kali panjenengan ra seneng selawat. Masalah zaman akhir ngeten iki kathah tiang-tiang sing boten ranggenah. Wis ranggenah ngoten niku. Termasuk kadang-kadang kula kali panjenengan ya kathah ora genahi daripada genahi. Lah, wiridane wong-wong sing ra patek genah kados kula kali panjenengan menika. Nggih, salat ya salat, tapi ya mbuh salate. Kan ngoten nggih. Poso ya poso, tapi ya mbuh pasane. Masyaallah, apik sregep kadang elek ya luwih sregep. Pripun niku? Kula kali panjenengan kalian para ulama dipun dawuhi kata-kata kenal sholawat jamanipun Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Ini kalau mau suatu kitabipun Syekh Utsman Al-Khawbawi dan mereka dipenabrakan enten tiang zaman Sayyidina Umar. Tiang ini ku sugih min haithu dunia tapi walahu sirotun sayyiatun. Tiang mbak ini duwe lampah ini ku radhi buatan saya sugih lampahnya radhi buatan saya tapi rodok ndablek ngono wa kana la yafturu wala yaufulu anis shalah wassalam ala nabi tarfata ainin. Piyambake niku masih ndablek nulisane niku selawat. Makane selawat niku enak bebas nggih bebas masyaallah duwe wudu ra duwe wudu ya kenek nek duwe wudu luwih top lah ngoten nggih duwe wudu kenek ra duwe wudu kenek wis pokok bebas selawat gek maktuun biqabuliha mesti ditampa karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah tiang niki wau sindablek niku kados kula kali panjenengan sindablek tadi ya dablek nalika piyambake loro tu dakhala fi ghamaratil maut. Piyambake mulai sakaratul maut niku sewu wajahe niku malah welek sehingga wong nyawang niku wedi baleng wis nemen sakaratul maut piyambake nada bi a'la sauti ya abul qasim inni muhibbun laka wa muksir minas sholati wassalamu alaika ya Rasulullah. Kula niki masih awan-awan kados ngeten menika kula niki ahli seneng maca sholat akhiripun pripun wajahe sing elek niki kabeh wong nyawang niku keweden sampai sakaratul maut ra nek sing wani nunggu mergo wedi ndelok wajahe niku akhiripun medun manuk saka langit turun niku burung dari langit dengan kedua sayapnya wajahnya tiang sing elek niku wau napa diusap langsung istanaro wa biyaddo wajahnya langsung mencorong putih terus niku wa mata ala syahadah niki nang ngene kita terus wa mata lan mati sapa wong matine ala syahadah ditetepi pangkat mati syahid sesuai dengan doa kita ya Allah la nabi sa'ada ya Allah la nabi sa'ada ya Allah la nabi sa'ada wal khotimah bis syahadah lha ngoten iki akhirepun piyambake mati netepi pangkat mati syahid terus diramut karo sahabat dimandikan dikafankan disolatkan diterkan ning gone kuburan ya terus didukkan ning gone liang lahat niku nggih to manten wonten krana sahabat niku ahlus sirri ahlul asror atine bening mireng hatip suara tanpa rupa niku kula kali panjenengan ya mireng ta bening ya tapi handphone niku nggih niki suara langit enten suara langit innakum ma dafantumuhu illa akfanah sampean kabeh sing mbok pendhem dudu menungsone tapi kain kafane tok sing mbok pendhem mergo napa ragane jasate wis dijukuk karo selawate dunggahne dateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun dalu niku kathah tiang-tiang sing padha ngipi tiang niki wau mlaku antarane langit karo bumi karo maca ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu. Wis pokok intine selawat. Selawat sampai sak teruse. Niku insyaallah niku diparingi jos. Kalau mau wonten kitab namanipun Madza fi Sya'ban. Kitabe napa judule, Bu? Madza fi Sya'ban sing dikarang Said Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Temu riko enten setunggalipun hadis saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha.
pun lagi ngaji mau nih rasa patek guyon nih pun dahulu nih kagian guyon wis di luar ngaji wis kata guyon nih ngaji yo sing serius. Teng mriku niku dipun aturaken Sayyidah Aisyah meriwayatkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh idza sallal abdu nek ana wong maca selawat pripun jaa biha malakun ila wajhir rahman. Selawat sing kula kali panjenengan waos niku dibeto kali sijine malaikat sowan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada seorang hamba membaca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada satu malaikat yang membawa selawatnya hamba tadi disowankan wonten ngarsanipun Gusti Allah. Allah Subhanahu wa taala terus dawuh ngeten. Idhabu biha ila qabri fulan ila qabri abdi tastaghfiru li sahibiha walitakirro biha ainuhu walitakirro biha ainuhu. Dawuh Allah Subhanahu wa taala malaikat iki selawat sing diwaca iki gawane ning gone kuburane sing mati sing wis maca selawat gawane supaya apa tastaghfiru li sahibiha selawate lho jaluk ning ngapura dhateng Allah kanggene tiyang sing mati niku sing ahli maca. Jadi selawat yang kita baca itu nanti ketika kita meninggal datang ke kuburan kita memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala kangge dosa-dosa kita sedaya. Terus dawuhipun Allah walitakirrolan supaya dadi seneng dia lantaran salat apa ainuhu mripate. Supaya seneng. Pokoknya wong maca selawat iki ora ana tunane, ora ana rugi. Rugine Allah sholli ala Muhammad. Ini penting Pak selawat iki wis makane pun ngaji, zikir, sholawat, tertib, insya Allah pun napa-napa ini diparingi barokah, diparingi manfaat. Tetap semangat bersholat. Indonesia merdeka semata-mata rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ditulungi Allah mboten iso merdeka Pak Indonesia. Perang zaman biyen kok musuhe kaya ngono kae. Critane sesepuh-sesepuh kula kali panjenengan riyen, tiang-tiang riyen niku nek perang orang nganggo gaman koyok musuh kayak musuh sing nyerang gue bedil gue granat gue macem-macem kita niki nopo niku ye pakai bambu runcing kadang nganggo watu di wacak nih tunggu jal-jalut ini ngomong ini jal-jalut ya enten ya ngomong enu kan sugih ya jal-jalut nah di wacak nih jal-jalut di wacak nih Allah di wacak nih Bismillah Bismillah bi'aunillah Bismillah bi'aunillah Allahu ya hafid Allahu ya hafid budal perang diparingi kemenangan karena para pahlawan kita dulu meraih kemenangan dengan zikir kepada Allah kula kali panjenengan memperingati kemerdekaan ini mensyukuri juga dengan hal-hal sehubungane karo ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Aja sampe kula kali panjenengan memperingati kemerdekaan nyuwun sewu enek sing haram Pak dosa ya toh karnaval monggo baris berbaris yo monggo tapi kadang-kadang nggih muacak wong wedok kula nate kepanggih niku muacet sing saking Kediri nggih ing Kediri niku aja mulih teng Medion muacet wong wedok niku ndamel gelung sak Gunung Lawu nggih toh gene muacak kula yakini macake mulai jam 1 awan nggih kira-kira ini ku meh marit nih, urung sholat marit urusan ngasar, yakin gak sholat ngasar kakak sih gak sholat ngasar merdeka nih atas rahmat ya Allah, mensyukuri nih kok dengan tidak sholat ngasar, kadang-kadang nyuwun sewu aneh-aneh nek balapan gendong senek ora popo ya dah, balapan nanu ora popo tapi aja sampai wong lanang macak wedok nggawa handrok bal-balan ngono jane. Jadi wong lanang kok macak wedok niku hukume haram dilaknat karo Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi ndawaken la'anallahul mutasyabbihin bin nisa minar rijal. Allah Subhanahu wa taala melaknat wong-wong lanang sing medoki. Lambine medoki kadang-kadang bencong. Wong wedok macak lanang. Wis arek pacakane dhewe-dhewe kok wong lanang ngene, wong wedok ngene. Ya sudah seperti itu. Jangan sampai memperingati kemerdekaan macak sing renor-renor. Masya Allah melek buwengi tek subuh ra sembahyang subuh lah iki ruwet nek ngoten iki nggih to sing marane negara ruwet ya model wong ngono-ngono kuwi. Nah niku kula kali panjenengan aja sampai
napa niku wau memperingati kemerdekaan, mensyukuri rahmat nikmatipun Gusti Allah dengan cara-cara sing tidak sesuai karo ajaranipun Allah Subhanahu wa taala. Weneng pol Bapak Ibu. Kula kali panjenengan wau maos Fatihah kangge para leluhur. Napa pole niku kan dina Jumat to nggih. Dina Jumat wis dilaporne amal kula kali panjenengan dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Dateng tiang sepah kula kali panjenengan dina Jumat. Lah amal kula kali panjenengan mulai Jumat dalu niki besok dilaporne dateng Kanjeng Nabi Muhammad, dilaporne dateng tiang sepah kula kali leluhur kula kali panjenengan sedaya Jumat depan. Isine apa? Ndonga bareng. Isine apa? Shalawatan bareng. Isine apa? Zikir bareng. Isine apa? Ngaji bareng. Dawuhipun Kanjeng Nabi pripun? Yafrahuna bihasanatihim wasdadat wujuhum bayadan wa isyraqa. Diparingi laporan karo malaikat, "Mbah, anak putumu sing jek ning donya manakiban, shalawatan, ngaji, sujud ning Gusti Allah, sing ning kuburan yafrahun bunga. Wasdadat wujuhum bayadan wa isyraqa." Wajahe cerah. Makanya di akhir hadis itu Rasulullah mengatakan fattakullah wala tu'du mautakum. Nek kowe pengen leluhurmu itu tidak tersakiti, kowe urip ning donya rasah neko-neko, sakneko ae. Rasah neko, engko sakneko ae. Apa nek sakneko tok niku? Taat marang Gusti, Gusti Allah. Rasah neko, rasah macem. Cara wong Surabaya rasah kakean po. Pola. Polae sitok apa taat marang Gusti, Gusti Allah. Engko nek kula kali panjenengan taat marang Allah, awake dhewe seneng, kiwa tengen seneng, termasuk sing wis mati ya seneng. Wong rambang takon, "Moso iya wong mati kuwi nek anak putune nglakoni apik kok iso seneng?" Nek gawe Kanjeng Nabi, "Nggih, Mbah. Nek jenengan kurang percaya mati ya." Iku dikirimi Fatihah jadi seneng ora ngene nggih. Wis ngono ae, rasah dalil nerno, ya to. Nggih to. Nek ra percaya mati ya. Oke, okay, you understand? Heeh, Mbah-mbah niku ya sik semangat ya ngeten ya. Mbah-mbah niku seneng. Pokoke nek ora percaya mati ya ngono ae. Sing diduwali nerno-nerno. Dawuhipun tengene kitab Tauhidul Adillah, al-munkir la yufidu takwil. Wong iki nek wis kadung ingkar, ora ana gunane dawa-dawa pembahasan. Walau tu lihat alaihi Taurat wal Injil, ya toh. Jangankan Quran, Quran 30 juz mbok enteno tambahi Taurat Nabi Musa, Injil Nabi Isa. Nek pancene ingkar ya tetep ingkar. Makane kula ali panjang muga-muga dadi wong ora gampang ingkar ngaten. Pokok nek bener ditampa ngene wa kullu ma jaa bihir rasulu fahaquhu taslimu wal qabulu. Tengene akidatul awam. Nggih, nek wong ngono kudu hafal. Itu al-aqidah, al-asy'ariyah, al-maturidiyah. Nek Syekh Hasyim Asy'ari enten sing donga bi Syekh Hasyim Asy'ari al-maturidil asy'ari bi Syekh Hasyim Asy'ari al-maturidil asy'ari ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah bi taubah wal qabul. Ngoten ya ngawasul tengene Mbah Hasyim Hasyim Asy'ari akidahe ahlus sunnah wal jamaah al asy'ariyah al maturidi. Makane kula pesen tengene kanca-kanca nggih sing tengene organisasi NU ngaji. Pertama ngaji fikih. Carane wudu sing bener piye? Ibu-ibu ngoten. Ibu kedah pirsa, Bu. Wudu sing leres niku pripun? Ibu-ibu biasane kan wedhaan. Nggih to? Jenengan nek pedaan badhe wudu dirau piriyen Bu? Oke, okay, you understand? Halo. Dirau piriyen? Kanten menapa? Nek cara fikih, nyuwun sewu, cara fikih panjenengan sik pedak. Nek wedake mriki, wudu langsung basuhan pertama langsung niat nawaitul wudu niku mboten sah. Airnya itu mustakmal tidak mutlak. Nyuwun sewu.
Ini penting nih wudhu ini. Nah wudhu ini kacau, sholatnya kacau sembarangnya ya. Ya kacau. Dilangi sih, dibaso sih, diresi sih. Lagi wudhu. Nomor siji, nomor loro. Nek sholat, auratnya aja ketok. Kadang-kadang rukuan barangnya ora cetok. Rambutnya ketok. Janggutnya ya ketok. Kula kali panjenengan wong Islam, terutama Ahlussunnah wal Jamaah, apa meneh organisasi nek NU nek salat sing bener. Rukuhe terusan, ojo pedotan. Nek artis gak patek ngaji gak masalah, gitu. Nek wong NU muslimat ojo. Si in si ini. Napa, Bu? Wudune bener, salate bener, kudu ngaji. Nyuwun sewu. Nek tiang niku ngaji iso roh carane ngimami. Iso roh carane makmum. Lah makmum niku nek ra ngaji yo nyontok imam kok. Nggih lho, imame disontok apa meneh nek arep ndelok bal-balan nek wayahe traweh ngono kae. Nggih to? Nah, ngoten. Aja sampe makmum niku disiki imam. Aja sampe makmum niku bareng sereng karo imam jare ini kitab ya, niki disebutaken ning gone kitab Al-Fawaidul Muhtaroh. Jadi wong niku nek bar salat jamaah, metu dari jamaah itu ada 3. Satu mendapat pahala 25 atau 27 siapa? Mereka sing randi si imam. Nomor loro mendapat pahala cuma satu, sapa? Bareng sereng karo imam gerakane niku lho. Nomor 3 gak oleh ganjaran blas, disi imam. Niku dengerin kitab ya wonten iki. Makane kudu ngaji. Nek wis ngaji fikih, ngaji yo di luar fikih. Kula pesen nggih ngapunten sing kuat. Kanca-kanca ahli sunah wal jamaah sing tenggene NU dipenuh fatayat sing sregep nek ngaji. Terutama ning gone kantor-kantor tenggene kantor NU ngaji kitabe Mbah Hasyim siji Risalatu Ahli Sunnah wal Jamaah. Nomor 2 At-Tibyan fin nahi an muqata'atil arham wal aqarib wal ikhwan. Nomor 3 An-Nurul Mubin fi mahabbati sayyidil mursalin. Nomor 4 papat tok niki pun cukup kok rasane. Papat tok karang-karane Mbah Hasyim kata. Nomor 4 At-tambihatul wajibat liman yasnaul maulid bil munkarat. Jenengan ngaos kitab sekawan itu dibalan-baleni ben paham apa itu NU, tujuane NU ki opo, bagaimana sikap kita sebagai ahlus sunnah wal jamaah an-nahdi an-nahdi. Ya lu ngatain lagi terutama mawaid kayak dipahami ya ngatain nih anane padu iku mergo napa ora iso mengelola perbedaan. Oke, you understand? Ya, wong NU niku nek bener-bener NU ora kagetan ranggumu. Engko nek beda titik mbok plilihi. Nggih to? Beda titik mbok plilihi. Enek wong dakwah kadang-kadang rada tegas mbok arani radikal, intoleran. Berarti Sayyidina Ali yo ngono. Tenggene kitab Tombol Wong Film Sayyidina Ali nang pasar nggo pecut ku. Nggo ngono apa? Pecut nek enek wong ngurangi timbangan dipecut sik lagi diomongi. Lah kiai saiki ngono ya diarani radikal lho kowe. Pecut sik tiyas au fil kaila. Sayyidina Ali nek ana kiai rada tes nek ngendikan, rada tegas aja mbak renorno kuwi ya ana masrope. Ono sing dimu. Lho ngoten lho nggih. Makanya kitab 4 itu tadi selawatan sae. Tapi nek cara pelaksanaane dawuh pun bahas campur baur gak karu-karuan. Wayahe selawatan ora patek nganggo adab. Wayahe selawatan rokokan, ya ta? Wayahe selawatan macem-macem niku mboten oleh ngoten niku. Ngoten nggih, paham nggih? Lha ngoten liman yasnaul maulid bil mungkar niki tapi at-tambihatul wajib niki karangane Mbah Hasyim niku. Lah terus wonten melih adabul alim wal muta'alim. Teng mriku dipun aturaken iki makane kadang-kadang kula kali panjenengan nggih niki jare ning gone kitab taklime Imam Zarnuji. Wayahe ngaji kan kudu tawajuh, kudu fokus. Mosok wayahe ngaji simbalah nyedot rokok sing ngesai yo nyedot. Niku nek cara kitabe Mbah Hasyim diseneni. Cara kitab taklim Imam Zarnuji yo disen mbok yo dimpet sik 2 jam atau 3 jam. Mosok ngempet rokok 2 jam 3 jam ora kuat.
Lanoten lagi. Dan itu makanya pulau kali panjang pokok kudu ngaji wiridan karo berbuat yang bermanfaat untuk orang lain. Insya Allah Indonesia jadi gemah ripah loh. Jinawi toto tentrem tertosono. Yes, gom-gom. Yeah. Nah, sesuai dengan doa. Pokoknya nyuwun saya pak. Wong iku nek bener-bener Islam mesti cinta tanah air. Mergo napa? Dia ngugemi Quran, derek Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dengan Robbi jal hadzal balada aminah. Ya Allah jadikanlah negara ini aman. Ojo sampai padu, ojo sampai tukaran. Beda harus padu ojo. Baleni meh. Beda kudu padu. Wong kok ngono padha ya ora iso neh. Iya toh? Sampeyan mbuane aja meneh kok pikirane klambine ra nek sing padha. Klambi nomor loro ambu lho. Enek sing koyo karbit koyo jeruk. Ngene wadon. Heeh, lho wadon iki. Apa meneh pikiran karo pendapat ora iso kok ngono padha. Ngoten beda iku kudu neng padu lu ngerti nih, monggo beda coro, monggo yang penting tujuannya datang Allah subhanahu wa ta'ala pokok ngaji ojo sampai orang ngaji lu ngerti nih, kita pengen bahas ini sekawan nih gua sebut nih adabul alim wal mutalim at-tibyan mantan-mantan risalatu ahli sunnah wal jamaah mantan-mantan an-nurul mubin fi mahabbati sayyidil mursalin wis ngaji kita pengen bahas ini kiwai karu fikih sulam taufik takrib wis ngono tok wis dinggih ning desa dinggih berjuang insyaallah sae rada dhuwur ya arbain nawawi sarae majelis samya bidayatul hidayah marokil ubudiyah pun setengah hafal no insyaallah pun rasa hafal pal ngene setengah ngene wis insyaallah rasa heya keduren ya toh keduren pun semoga-moga barokah manfaat pun dalu nggih muga-muga sedaya dipun trami kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula kali panjenengan saged ngremenaken Allah, ngremenaken Kanjeng Nabi, ngremenaken guru-guru kula kali panjenengan, sesepuh kula kali panjenengan sedaya, muga-muga barokah sing kula kali panjenengan barokah sing diwaos niki sampai anak turun kula kali panjenengan sedaya. Sehingga anak turun yo tetep ahli mikir, ahli ngaji, ahli salat. Selawat cekap semanten nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sampun kondur min cuma nerian kiam 5 menit cekap bu. Bismillah puncak selawat itu adalah berdiri memuji-muji Rasulullah ya Nabi sampai akhir insyaallah 5 menit lebih ibaratnya ditutup lawan dungo ya insyaallah sempurna. Allahumma salli wa sallim persiapan berdiri semuanya bismillah فاهتزر رسول رب واستبشارا فازداد الكرسي هيبة ووقارا وانتلأت السماوات أنوارا وتجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ملابات ماجو ماجو يا بكرة يا لاتي ماجو الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ثقيلتين مرحبا مرحبا يا رسول الله نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين Tutup panuan kita. Ayo kita merayakan lagu, menyanyikan lagu Indonesia Raya. Oke. Bismillah. Sing nyimpen Pak. Alhamdulillah. Hiduplah Indonesia Raya 1-2 Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya,
merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Amin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مجيده ومن يجبه للجلال وجهه وعظيم صدره اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم اللهم إني أسألك بفضل هذه المعظمة وسبب المسالة أن تدخلنا بكل خير وأن تبدل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل خير وأن تعاملنا معاملة أهل خير وأن تفدنا في أجيالنا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأبابنا من كل محنة وبلاد وغير وبسم إنك ولي كل خير ومتبدل بكل خير ومبدل بكل خير يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Jika semantan buat pilih wantan kirang lagu pun moga acara yang telah menikau kita tutup kanti wasan hamdalah bikaulina alhamdulillah wantan kirang lagu pun yon pangabutan wa akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.